matur suwun. Bapak Sanusi. Pamintaku nimasito hase hatut runtut tansah reruntungan ing sarina takwa ngine kunjuk dumateng punang temanten sarimbit sekedhik kidungan kula menika monggo dipun midhangetaken datan kinggang sak rambut lamun adoh caketing ngapi yen cedhak tansah mulat sida asih pindha nimilan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib sida asih monggo Mbak langgamipun.
Mugianto hari ini sinarengan ibu Juru Paes Salsa Bunda Karang Rejo Sampung kurang penenganten Putri Sampun Purno Enggiripun Adi Sariwo menika kaboyong wonten ing Jampar Kesono kaperlu hanenggo kurang penenganten kakung ingkang arsa kapanggihaken selamat habis Ariki sampun kawis tinggal wonten sak ngajengipun teratak rambat Bali Ranggun lampaing poreng penenganten sarimbit kairingi sholawat seraka Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam
tumekaning kodrat wis kena ing wiradan. Temuning jedhu wahyu jedhu kamulyan rejeki pati kang kawasa kang hangu ningani jumbuh kalian wonten ing siang sonten mriku. Sampun kabukten yen to tumekaning jodho ya jodho ing ngawurip sampun tumiba ana ing jiwa ganing jodho yeti ya Mas Wahyu. Muga tumekaning jodho bisa gawe tentrem marang jedodohan lan keluarga. Ariki sampun kalampan poreng-perenganten sarimbit ingkang sampun pinandha dening ingkang bapa lan biyungipun. Sampun kalanggahaken wonten ing Dampar Kacana. Ya Dampar Kamulyan. Kawini suda dados ratu sedalu. Raja sedina. Ariki mugi-mugi kanthi jinurung para pinesepuh sesepuh kasepuhan mugi panjenengan sarimbit anggenipun dawuh wonten ing dinten menika dumugi sak lajeng-lajengipun tansah nirebehna ing sangbekala lan ugi ayem tentrem dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ariki katur kunjuk dhumateng sang para tamu. Wabil khusus dhumateng para pandherek panjenengan saking Desa Braja Kencana, Kecamatan Braja, Selebah, Lampung Timur. Dipun sekecakaken anggenipun para langgah ugi bektos kula katur dhumateng panjenenganipun Bapak Marijo ugi Ibu Kamtini. Dipun sekecakaken anggenipun para langgah sedaya kemawon dipun sekecakaken anggenipun panjenengan arsa kalajengaken upacara adat ingkang saklajengipun inggih menika krubungan. Kunjuk dhumateng Salsabila Jurwaes. Sumangga enggal kapratosaken inggih menika upacara krubungan. Dhumateng Kakang Mas Pranata Pitaswara sumangga kalajengaken gedeng ingkang jumbuh kalian swasana. Ingkang sampun dari nenggo dening Ibu Jurwaes Salsabila. Ariki poreng-perenganten kakung lan putri arsa jekar saking pananggahan. Ariki ingkang dipun parakani upacara sungkeman. Ariki durung sampun kalolos. Lho, alon-alon Mas, aja ditinggal to. Kok ya terus tenang ae. Ariki arasa jewengku wonten arasanipun ingkang Rama lan Ibu. Nyuwun pangestu dhumateng ingkang Rama lan Ibu. Perang-peranganten sarimbit arsa sungkem nyuwun pangestu anggenipun. Kalampahan lumebet wonten samudraning bebrayaning. Aniki ingkang Ibu. Anyandak pawedanipun putra lan putrinipun arsa nyuwun pangapunten lan nyuwun pangestu
Rama Ibu kula nyuwun pangestu anggenipun lumebet wonten samudyaning bebrayan ingkang. Dewa lukir Mas. Arsa jumengku tangkep asta dumateng Rama lan Ibu. Nyuwun pangestu dumateng ingkang Rama lan Ibu. Jroning bebrayan tangeh lamun yen to datan wikantuk pangestu sangka Rama lan Ibu. Bebayan bebasan Ibu mereka mirangka Allah katon. Ridho Allah firidho waridain. Ridaning ingkang wong atuwa iku padha karo ridhoning pangeran. Duwe panggayuhan yen to wis entuk pangestuning wong atuwa wadon lan lanang bakal kasedatan apa kang dadi sediane. Ari bareng-bareng enten saripet sampun lumampah jemengku wonten nyasa dalem inggih mereka Rama lan ibunipun inggih pun bapa Marijo tuwin Ibu kampeni inggih kekalihipun nyuwun pangestu dumateng ingkang Rama lan Ibu. Ingkang Ibu tansah kemutan nalikaning semana ingkang putra tansah alit kaindit-indit jedule saiki wis wani pala krama nyambut talining ngakrami jonggir pangestuning Ibu kanggo siramu sakeloron jonggir muga jumbuh ingkang ginanyu sembada ingkang sinedya lestari apa kang kaesti yogir putra pusek lor bebasan tumete sing eluh kang tumiba ana ing pangkon kadya mutiara rinunci kang tumiba ing pangkon ning ingkang putra dadiyo yaiku seksi kanggo sliramu ya nggih bocah sakloron ya sing rukun karo garwamu yen ana rembug ya dirembug yen ana babakan kang ora prayogi ya dilurusake. Inggih purna upacara klubungan inggih menika sungkeman dumateng ingkang Rama lan Ibu arsa ingkang garwa punang-penangaken putri tansah ngabekti dumateng ingkang kakung bekti dumateng ingkang kakung menika marotandhani bilih wanita mereka tansah ngabekti kewajibane wanita tansah ngabekti marang ingkang kakung lan ingkang kakung tansah tanggung jawab apa kang dadi kewajibane marang keluarga ugi kalajengaken junjung derajat mereka punang pinanganten kakung nyandak astanipun perang-perangaten putri junjung derajating ponang-perangaten putri ingkang garwa sejajar karo jejering priya datan ngilangi apa kodrating minangka wanita. Ari siraringani bojo ruwais dewaning pemaes salsabila. Ari upacara adat enggal kalajengaken
enggal kapratosaken inggih menika upacara kacar kucur. Kucur kawak, dele kawak, asem kawak, beras kawak. Ya dana kaya guna kaya ingkang kaisi beras kawak, asem kawak, gudhe kawak, beras kawak, jagung kawak lan sak panunggalane menika kacampur kalian arta receh. Sak sithik-sithike arta receh iku ya ana gunane. Ya asile dana kaya guna kaya saking ingkang kakung ingkang garwa kasokaken sok blogok kabeh Mas. Sokne kabeh. Wis pokoke diwehne garwane kabeh apa-apa kang dadi asilmu ning kono kae. Dipasrahake dumateng panjenengan putri iki arsa kapasrahaken dumateng ingkang ibu ingkang pinataya ngasta dana kaya guna kaya. Ani bapak ibupun karsa jumeneng nampi guna kaya tampa kaya saking ingkang putra ingkang pinitaya hangasta hangreksa mugi-mugi babar tinangkar kena kanggo ngurakapi kaluwarga lumebaripun wonten ing sanak kadang sak pasedulurane turah kanggo tuku sawah turah maneh kena kanggo ibadah insyaallah ibadah dhateng Mekah lan Madinah Allahumma amin. Niki sampun purna upacara krubungan inggih dana kaya utawi kucur kawak kacar kucur. Niki arsa kalajengaken inggih menika upacara dolangan. Dolangan menika ingkang kawis tingal inggih menika uga rampen sekul punar. Sekul punar menika biasane warni kuning ananging dipiyuri warna-warni rupa-rupane ana abang ana ireng ana kuning ana sakwaraning warna ening ning donya. Mrika minangka pralamita yen to wong bebrayan iku bakal nemoni maneka warna permasalahan akan menghadapi permasalahan yang mungkin tidak terduga. Mas Bayi, Mas Ibnu dan Mbak Yeti dengan menerima apa adanya dan juga menerima dengan ikhlas, dengan tulus ikhlas. Semua cinta kedua mempelai bakal tulus lulus, bakal sebodo, bakal tinemu ing bagya mulya. Iki sampurna inggih dahar kembul kalajengaken unjuk-unjukan ingkang warni abrit menika kanggo tampa ngelak teman-teman. Niki setunggal bangsa setunggal sampun kapratosaken dening Ibu Jur Paesal sabila. Inggih upacara krubungan sampun purna pramiyosake menika sumangga enggal kita lajengaken inggih menika foto-foto Bapak Ibu nggih monggo enggal kapratosaken sawetawis Bapak Ibu pun absa jumeneng
dipun pundhut gambaripun nggih aniki keparenga kula heng lajengaken inggih menika upacara adat ingkang badhe kagelar wonten siang sonten menika kanthi reroncaning adicara ingkang sampun karantam rinacik dening panjenenganipun Bapak Dasan dan Ibu wonten ing Rahina menika. Mugi matur sepaduhun dhateng Kakang Mas Pranata Dinaswara hari iki siniget kepareng kula hamarwakani hamaos reroncane adicara ingkang badhe kagelar wonten ing siang sonten menika.